Segera akan Anda ikuti kajian kitab Al-Hikam bersama Kiai Haji Jamaluddin Ahmad. Kajian ini akan semakin menambah kecintaan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga bertambahlah keimanan dan ketakwaan kita. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala al-mu'allif rahimahullah ta'ala wa nafa'na bihi wa bi ulumihi wa amaddana bi asrarihi wa a'ada alaina bi barakatihi, amin ya rabbal alamin. Buku biru halaman 92. Nomor 2, as-sidqu. As-sidqu, kejujuran dalam menghadap Allah. Nomor 2 niki saking masalah pembersihan amal lahir. Pembersihan amal lahir. Oh, pembersihan amal domair, amale ati. Memperbaiki amal anggota batin atau domair, istilah lain menata kehidupan batiniah. Pertama, ikhlas. Sampai buka halaman 71. Halaman 71. Memperbaiki amal anggota batin atau domair, istilah lain menata kehidupan batiniah. Ada 3. 1, al-ikhlas. Pun selama niki kita bahas ikhlas nembe selesai Selasa kemarin. Saniki nomor kalih as-sidqu. Nomor 2, as-sidqu. Dalam rangka memperbaiki amal batin. Istilah lain amal iman. Istilah lain lagi amal thoriqah. Di amal batiniyah saged disebut amal iman, saged disebut amaliyah thoriqah. Niki perhatian kangge kita sedaya ingkang sampun
melaksanakan biatan thariqah kangge bagusi amal batin niki. Pertama nganggo ikhlas, nomor kalih asidku niku jujur. Banyak sekali ayat-ayat Al-Quran dan hadis-hadis Nabi, juga perkataan ulama salaf yang menerangkan tentang asidku dan fadilah-fadilahnya. Di antara ayat-ayat Al-Quran ialah ya ayyuhalladzina amanu taqullah wa kunu ma'as-shadiqin. Surat At-Taubat ayat 119. Hai orang-orang yang beriman, bertakwalah pada Allah, dan hendaklah kamu bersama orang-orang yang benar, orang-orang yang jujur. Bapak, anjuran Al-Quran, ya sopo-sopo sing rumangsa iman, mengakui dirinya beriman, maka lakukanlah takwa Allah. Menawi sampun melakukan takwa Allah, maka tingkatkanlah dengan cara mengikuti orang-orang yang shadiq, orang-orang yang jujur. Kenapa Al-Quran menganjurkan supaya wong mukmin kudu takwa Allah, wong mukmin kudu jujur? Al-Habib Al-Imam Zain bin Ibrahim bin Sumed dalam kitabnya Al-Manhajus Sawi mengatakan, karena Allah membagi makhluknya ini menjadi dua, bagi makhluk niki dadi loro. Nomor siji as-su'ada, nomor loro al-asqiya. Makhluk Gusti Allah yang berupa manusia, posisinya dalam kehidupan enten sing dadi mubalek, enten sing dadi tukang dakwah, enten sing dadi ulama, enten sing dadi fuqaha, enten sing dadi hukama, enten sing dadi kubara, enten sing dadi umara, marok para pejabat, enten sing dadi wuzara, para menteri. Para bapak, ana sing dadi petani, ana sing dadi tukang perusahaan, ana sing dadi DPR, ana sing dadi macem-macem posisi kehidupan. Tapi kabeh iku dibagi dadi loro. Siji ana pejabat sing bejo, suada,
ana pejabat sing cilaka, ana menteri sing suada bejo, enten menteri sing askia cilaka. Para bapak, juga ada presiden yang suada, enten presiden yang askia, enten politisi sing suada, enten politisi sing askia, enten DPR sing suada, enten DPR sing askia. Kabeh iku dibagi loro. Nomor siji tergolong orang yang berbahagia, nomor loro tergolong orang yang celaka. Dengane dawuh Habib Zain bin Ibrahim bin Smith dalam kitabnya, wong-wong sing padha suada, sing padha bejo, mbuh iku posisine dadi apa wae, iku min ahli sidqi wa tasdiq. Wong sing bejo-bejo bahagia dunya akhirat iki wong sing ahli sidqi wa tasdiq. Ahli sidqi wong sing ahli, sing biasakno temen jujur dan membenarkan yang benar. Para bapak, iki awake dhewe dadi apa? Apa dadi petani, apa dadi pengusaha, apa dadi DPR, apa dadi pejabat, apa dadi mubalik. Aku besok bejo apa cilaka, gak aruh. Mboten mesti kiai bejo, mboten mesti ustadz bejo, mboten mesti DPR bejo. Hanya kamu tergolong siapa. Nek wong niki tergolong ahli sidqi wa tasdik, termasuk golongane wong membiasakan jujur dan membenarkan apa yang benar. Bejo. Bapak, pirang-pirang wong ora jujur. Nggih, kadang-kadang dadi presiden ya mesti jujur. Nggih. Dadi menteri durung mesti jujur. Dadi DPR durung mesti jujur. Apa neh bagian nyekal duit amanat iki urung mesti jujur. Kalau dia orang yang jujur, dia orang yang membenarkan apa yang benar, niki min ahli suada. Ki gulungane nggih wong sing bejo. Para bapak, pirang-pirang pedagang gak jujur. Ana pedagang duwe dagangan cacat, cacate disingitno, gak dikandakno. Sampeyan dodol mobil wis tau nabrak, nggih. Terus digawa ning nggone bingkil, nggih. Apa mijik, nggih. Napa ketok mijik dibenakno seperti yang semula. Iki kira-kira samane dodol sanggup muni niki biyen tau nabrak pun dibenakno, wani mboten? Kapan ora dikandakno iku pedagang yang celaka. Nggih monggo saiki diurusi awake dhewe, ora usah ndelok wong. Nggih. Para bapak, para ibu,
Imam Abu Hanifah niku punya syirkah dengan orang Irak. Imam Abu Hanifah Nu'man bin Sabit punya syirkah perdagangan dengan orang Irak. Suatu saat Imam Abu Hanifah ini kirim 70 potong pakaian. Pakaiannya memang baik, bahannya memang bahan kain yang baik, yang dari sutra. Dikirim datang Irak sambil di dalam diberi surat, saudaraku ini kamu jual ya. Entah, saya nggak tahu kamu jual berapa. Ini salah satu dari 70 potong pakaian, ini ada yang cacat. Yang cacat adalah pakaian yang nomor sekian, modelnya sekian, warnanya ini. Ketika kamu menjual pakaian-pakaian ini, tunjukkan ini cacat. Bapak, akhirnya pakaian dikirim disertai dengan surat pesan. Kali yang Irak, niki dijual, alhamdulillah laku besar, laku 30.000 dinar. Antun ngeping nomawon, terus uang sekarang kok dinar, saya keliru, dirham, 30.000 dirham. 1 dirham uang Indonesia kurs sekarang 200.000. 200.000 ya pengno 30.000. Minten juta, Pak. Nah, para bapak, akhirnya barang laku sekian 30.000 dirham diantar datang Imam Abu Hanifah. Baru bapak, oleh Imam Abu Hanifah ditanya, baru bapak jadi imam sing hebat-hebatnya kuwi Tasikkerjo. Tasikkerjo soale makome tasik makom kasab, boten makom tajrid. Dadi nek ana wong rumangsa wis dadi anu gak kerja. Iki para bapak, saya takut salah niat. Sik kerja Syekh Junaid Al-Baghdadi niku waliyullah, gurune wali-wali iku isih kerja. Hatim Al-Asam yang terkenal kewaliannya niku isih kerja. Bapak sani kata wong sing gak kerja ngutang-ngadong. Nah niki akhirnya diterno hasil penjualan 30.000 dirham. Terus Imam Abu Hanifah takon, saudara, pesanku kamu laksanakan apa tidak? Ada satu yang cacat, 69 tidak cacat, tapi 1 cacat. Iku mbok kandhakno enggak nengone pembeli. Lah niki Syekh kesupen. Cara sampean genggem meneng apa ngomong ngene iki. Bapak, pirang-pirang pedagang ahli surga
urutannya ahli surga. Dasare apa? Jujur dan membenarkan apa yang benar. Nek ora jujur dikhawatirkan. Imam Abu Hanifah mengatakan, wis saudara PN kabeh duwe iki, aku mau. Soalnya ana sing gak jujur. Sitok bagian sing cacat ora dikandakno. Iki jenenge gak jujur. Mboten gelem nampa dhuwit, wis PN kabeh. Ki mulane kula jenengan nyambut gawe wis talah oleh pira-pira asal halal. Sing jujur. Kapane dodol susu ya sing jujur. Ngomong terus terang, iki susu murninya 70%, airnya 30%. Ngono kondo terus terang. Iki mas iki tak tulis ya 20 karat. Ini sebenarnya hanya 18 karat. Muni sing jujur. Wis to nek jujur laris-laris. Ojo kuatir. Bahwa penggawe jujur itu menyelamatkan segala-galanya. Sampeyan kok jujur ngoten mesti demen wong tuku, hubungan kali sampean demen. Wong kuwi duwe sepeda motor, dinteni lelesane mbek wong. Kok gadah mobil nggih dilelesi kali tiyang. Nek dodo sepeda motor kula kandha niki purun tumbas niki pinten yai, lah sampean purun pinten kula ngoten. Mboten ate kula ngregani. Nggih. Dodol mobil nggih bolak-balik, pengen mobil sing anyar, mobil kula nggih kula dol. Niki mobil tau nabrak becak sisih niki. Niki tau benakno sisih niki. Didol pinten yai, lah sampean wani pinten umume mawon kula ngoten. Kunyataan nganti sakniki ngenteni kapan yai mobil disadi. Estu jenengan gadah toko kok jujur ngoten tambah diparani wong. Engko jujur enten imbalan ning donya, jazak ning donya, siji dipercaya wong, nomor loro disenengi wong. Zaman cacak gak jujur pisan pindho ping 3 sepi toko sampeyan. Nggih. Estu niki. Nggih. Para bapak, niki jujur. Jujur itu adalah menyelamatkan segala-galanya. Wis sembuh dadi apa wae. Apa enek ki mubalik gak jujur kata. Sing wingi kuaturaken mubalik aja sok ngarani. Nggih, ku salah satu adab. Mubalik gak jujur ku pirang-pirang. Kalau mubalik iki pengen diguyu. Humor. Kadang humornya dibuat-buat ora jujur, kadang mboten. Bohong. Ngomongnya bohong, gawe contoh-contohnya bohong, ngene-ngene. Sing penting wonge padha guyu. Kalau bapak ancaman berat. Wong ngomong pengen diguyu tapi dibuat-buat. Ini tantangan berat. Jenenge ora jujur. Pirang-pirang pokok pengen diguyu gawe contone gawe ora temenan. Jujur ku piye? Omong ambek kenyataane padha. Kenyataan memang begitu, omongnya begitu, itu jenenge jujur. Terus apa? Kenyataannya korupsi, tapi ngomongnya ora. Jujur bapak. Kenyataannya menopo suap, tapi ngomongnya ora. Jujur bapak.
Iki jenenge omong sing gak cocok ambek kenyataan, iku jenenge kadzib, bohong. Kalau Bapak, gulungan termasuk siapa? Apa gulungane kiai? Apa gulungane petani? Apa gulungane pejabat? Apa gulungane DPR? Apa gulungane menteri? Ini yang termasuk asu Anda adalah min ahli sidqi wa tasdiq. Min ahli sidqi saka wong sing ngulinakno jujur, ngulinakno membenarkan apa yang benar. Bapak nggih monggo niki kanggo wong iki jenenge ngapiki ati nggih. Ngapiki ati nggih kula jenengan nggih ngoten ngapiki ati. Arek-arek pondok yang ngono takone nak duwite jono entek belas Bu. Nah, pada sik 200.000. Iki jujur apa goro? Hati-hati lho, celaka niki nggih. Ki wong sing gulungane wong sing askia, sing celaka ku sapa wae. Termasuk posisi dalam kehidupan dadi apa wae nek min ahlil kadzibi wa takdzib adalah termasuk golongane askia. Apa ahlil kadzibi? Wong sing ngulinakno bohong, ngulinakno bohong, wa takdzib menganggap bohong barang yang benar. Min ahlil kadzibi wa takdzib, wong sing ngulinakno bohong dan menganggap bohong barang yang benar. Bapak sapa wae iku sapa wae, ya mbuh iku kiai, mbuh iku ustad, mbuh iku dosen, wong Bapak mulane Gusti Allah dawuh ya ayyuhalladzina amanu taqullah, bertakwalah pada Allah, wa kunu ma'as shodiqin, jadilah kamu bersama-sama orang yang shodiq, orang-orang yang jujur. Ikrono niku wau jujur. Ungkapane jujur para bapak, ku serba beruntung. Walaupun kadang-kadang jujur itu merugikan, kadang-kadang. Jujur kadang-kadang merugikan. Dados pundi panjen kulaane namung 20.000. Aku nek jujur kondo 20.000, engko paling-paling dinyang 30.000, badiku mung 5.000. Tapi aku nek kondo kulaane 50.000 kan minimal payu 20.000. Biarlah sedikit ya, tapi barokah. Para bapak, Sultan Aulia Asy'abdul Qadir Al-Jilani dengannya ketika masih belajar, masih mencari ilmu, berpindah-pindah dari Jilan belajar ilmu ke Mekah, dari Mekah mencari ilmu ke Baghdad. Syabdul Qadir Al-Jilani sampai dumugi menjadi muassis thariqah Qadiriyah niku ya, gawe paten satu dasar harus sidqu, harus jujur. Mulane pokok-pokok thariqah Qadiriyah enten dasar jenenge as-sidqu, saqaul yad,
nggih, termasuk Badlun Nada. Ki pokok-pokok thariqah Qadiriyah. Di dasar pertamaku asyidku, sadurunge asyidku pegangan dulu Al-Qur'an wal hadis. Banjur asyidku para bapak As-Sakha Dermawan. Lah Syekh Abdul Qadir Al-Jailani ketika mau belajar ke Baghdad, pindah dari Mekah, oleh ibunya diberi bekal 40 dinar. Pinten Pak? 40 dinar. Kok kathah yai, lah kula niku teng Mukhibin kok makul nyangone titik, wong ben minggu njaluk akeh. Seperti ini sekali tok ya. Mencari ilmu kadang seumur hidup disangoni pisan tok. Awakmu berminggu njaluk, berminggu njaluk, sewulan njaluk meneh, njaluk meneh. 40 dinar itu berapa kurs uang sekarang? 1 dinar niku 2 juta duit Indonesia. 2 juta neping 10 20 juta. Nek kapane 40 berarti 80 juta sangunin. Pun akhirnya berangkat dari Mekah menuju Baghdad, melu kafilah. Kafilah itu barisan pengendara unta, para pedagang-pedagang niku nggih sami numpak unta nggih. Cara sakniki nggih armada bis nggih. Niku armadane unta. Ya ada tujuan ke Baghdad dagang, ana tujuane thalabul ilmi, ada tujuannya silaturahim. Ini bersama-sama disebut kafilah. Bapak tengah-tengah perjalanan ning padang pasir didat ambek wong-wong Badui. Wong Badui ku pimpinane kereng, pimpinane keras. Wah, kafilah-kafilahku ditangkep kabeh. Bapak ditangkep, dijaluk, kamu bawa apa? Kamu bawa apa? Yo kadang ngomongnya jek bulet mawon nggih. Kalau kapan aku jujur gawe iki dijaluk kabeh, aku kan rugi. Aku kan rugi, kan tek. Dadi ana sing disingitno, didelikno, ora dikandakno. Iki berarti gak jujur. Sebab apa nek aku jujur aku rugi. Barangnya dijupuk kabeh. Pun satu persatu dari pengendara unta barangnya jaluk kabeh. Jaluk kabeh. Syekh Abdul Qadir Al-Jailani nggih keri dhewe. Ada seorang yang datang tanya, kamu siapa? Abdul Qadir. Bawa apa? 40 dinar. Nama ini. Kok gak padha mbek kancane? Kancane sik belat-belit, belat-belit. Iki langsung jujur 40 dinar. Iki wong iki aneh. Ya. Kondore pemimpine, kumendane perampok niki. Ini sedaya tiang-tiang Badui kabeh. Wong Badui iki sing uripe ning gunung-gunung, padang pasir. Nah, hari iki kan kata Pak, nggih. Jenenge tukang sandra nggih. Nggih, Somalia. Niku bajak laut Somalia niku kan terkenal nggih. Niki jenenge perampok nggih, padang pasir, orang Arabi niku terkenal. Ngomong Badui. Akhirnya digawa niki Syekh Abdul Qadir ketika masih muda, digawa ning pimpinane. Tuan, ini aneh sekali.
Ini saya tanya, kamu bawa apa? Ditunjukkan langsung 40 dinar. Dituduhno niki kantonge, liyane dituduhno panjen mboten napa-napa. Niki tok 40 dinar. Ditakoni, "Nak, coba sini, Nak." Ya. Ditakoni ambek sapa ku jenenge pimpinane perampok. Ya. Apa yang mendorong kamu ketika ditanya kamu jujur apa adanya? Ya, ini kamu kok tidak merahasiakan sesuatu, tidak bohongi pada kami sama sekali, kok jujur ditanya yang kamu bawa apa 40 dinar mbok dudono kabeh. Yang mendorong kamu apa berbuat jujur seperti ini? Ya Pak, karena si janji ibu. Ketika ibu saya memberikan uang ini, berjanji saya, Abdul Qadir, kamu harus jujur. Saya takut berkhianat kepada ibuku, karena ibuku berjanji saya harus jujur. Masya Allah Pak, ini jujur. Langsung pimpinan perampokku menjerit, "Ya Allah, ini orang dijanji ibunya jujur, berbuat jujur, takut berkhianat kepada ibunya. Saya ini kok berani, kok kendel-kendele khianat kali panjenengan ya Allah." Mengkhianati Allah. Ini kita menjerit. Kalau begitu Abdul Qadir, saya bertobat di depanmu. Tobat nih. Lalu Bapak akhirnya pimpinannya perampok tobat, membaca syahadat di depan Abdul Qadir Al-Jailani, berjanji bertobat di depan Abdul Qadir Al-Jailani. Anak buahnya datang, "Bos, kamu adalah pimpinan saya dalam perbuatan ngerampok. Kamu adalah pimpinanku dalam perbuatan menyamun. Sekarang kamu jadi pimpinan kami di dalam bertobat." Bapak akhirnya kabeh tobat. Penyamun-penyamunku tobat kabeh. Apa? Sebab mendapat petunjuk dari Allah karena perbuatan jujurnya Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Arek pondok pengen ilmu sing manfaat, sing jujur. Aja duwite kanca dintet jerene ora. Aja sing jujur. Nah, jujur apa adanya. Saiki kaya ngene hikmah mulane Allah berpesan wa kunu ma'as shodiqin. Ya kowe kabeh ya niru wong-wong sing padha jujur. Wa kunu ma'as shodiqin. Ini satu contoh. Memang kalau Bapak satu sisi wong jujur ku kadang menyakitkan. Nggih. Kadang-kadang gak nyenengno jujur itu, tapi gak nyenengno jarine nafsu. Indallah pasti akan menyelamatkan. Kalau Bapak niki jujur, enten wong kalau Bapak iku jenenge Syekh Syihabuddin Al-Alusi Al-Burlusi. Syekh Syihabuddin Al-Burlusi Asy-Syafi'i, madzhab Tumut Syafi'i. Iki dijuluki mbek julukan Umairah. Umairah iku nggih Umar cilik nggih. Syihabuddin Al-Burlusi.
Sabute Al-Burusi iki wong alim nggih. Wong sing biasa nulis kitab, nulis. Pada suatu ketika ada pembegal, di mana pembegal ini kepelayu. Ya. Pembegal ini terpecah-pecah. Salah satu dari pembegal ini masuk teng daleme Asy-Syaikh Syihabuddin Al-Burlusi. Mlebu ning daleme kebetulan pengane di ruangan belajar, ruangan mutolaah, ruangan menulis. Syekh Syihabuddin nulis ngeten iki, nulis nggih, lungguh kursi nulis. Lah kok seorang pembegal niki mlebu teng griyane niku Syekh Syihabuddin Al-Burlusi mlebu niki piyambake sebab dikejar kalih rombongane pejabat. Ngaten Pak. Pejabat iku nggawa rombongan. Nggih. Oh iki karepe ngono arepe dibegal, tidak taunya pejabat. Jadi pembegalku keplayu kabeh. Pejabat kan biasanya membawa senjata lengkap. Nah, rombongane nggawa senjata lengkap niki. Wes semburat kabeh. Akhirnya salah satu melebu neng daleme Asy-Syaikh Syihabuddin Al-Burlusi. Waktu itu Syekh Syihabuddin niki sedang nulis, nggih, nulis. Matur Syekh hobbikne nggih. Cara Jawane wong Jombang, kula sampean delikno. Kula sampean delikno. Nggih. Nggih Syihabuddin ku ngerti iki mungkin orang cari perlindungan. Nggih. Ya semua buang ngisore sikilku kene. Lah kula lungguh kursi ngeten sampean mlebu kan saged Pak ngisore sikil kula. Mlebu nggih. Nah, kan mboten keto ketutupan kali baju gamis, ketutupan wong lungguh ngeten kali nulis delik ning ngisore. Nggih. Wis ngisore kene. Jamaah rombongan sing nderekno pejabat iki mlebu. Nggih. Goleki teng griya niki. Engko didelok kok kaya ana sing mlebu omah iku. Dileboni Pak kali jamaah rombongane pejabat. Nggih. Takon, Syekh, kamu melihat seseorang yang lari ke sini? Oh iya, saya. Iya, saya melihat. Di mana? Ini di bawah kaki saya. Ini bawah kaki saya ini. Akhirnya pejabat ambek rombongane hanya tertawa, guyu kepingkel. Dilek ning ngisore kursi, ngisore sikil iki lho guyu kepingkel. Nggih pun kesane saya ditinggal. Terus dikandani, ya, saudara, awakmu tukang bigadalan, ya. Ngerti yo asyidku yunji. Asyidku yunji. Perbuatan jujur itu menyelamatkan. Iki karena aku ditakoni mau aku kondo, sampean pirsa Syekh? Iya saya tahu. Di mana? Ini di bawah kaki saya. Ini saya jujur. Karena saya jujur kamu selamat. Ya. Ingatlah asyidku yunji. Jujur itu menyelamatkan. Sebaliknya al-kadzibu mencelakakan. Bohong, nggih. Ku mencelakakan. Wis akhirnya sing jenenge tukang begal iki tobat. Nah, nih.
Dari apa? Dari kejujuran ini. Ora Bapak, soalnya iku ora pantes upamane nek pancen begal kemudian ditolong ya serta keseluruhan niku ora pantes. Dari upama sing jelek iku kiai, ulama diancam tembak, pamane seperti yang terjadi ini Abu Said Ramadan Al-Buti pas ngaji ngeten Pak ditembak. Niki pun tersebar luas videonya niki. Kula nggene ngali niki. Gadane Idris anak kula niki lho Pak. Masyaallah. Pada Abu Said Ramadan Al-Buti iki cara saiki mujaddid yang sekarang. Tafsir ngelontok, fikih ngelontok, akidah ngelontok, mensyarahi kitab hikam niku kandeli sementen niku 6 jilid kalau gadah kitab ini para bapak ditembak dan upamane anak seorang ulama akan ditembak penjahat didelikno ning ngisori sikil upamane itu para bapak ada 2 pendapat, yang satu sunnah berbohong, nomor kedua wajib berbohong. Tapi wong iku tukang begal demi apa? Demi menyelamatkan dari penjahat. Wah ini kata awit biyen niku Bapak zamane PKI kata ulama diculiki nggih. Umum ditakoni kiaimu ning ndi ya niki supaya gawe tauriah. Tauriah iku bohong tapi sepertinya tidak bohong. Nggih, diwalik nggih, diwalik ya. Nggih, bohong ya, tapi sesungguhnya tidak bohong. Terus ini tauriah, kiaimu di mana? Misalnya PKI, misalnya komunis akan nyulik. Ya santine muni ngene aja, wah wonten teng griya kalih bunyai lho, aja. Santri geblek ngono. Kudu pinter belajar tauriah. Muni yo ngene lho, utawa perlu kalih ngene. Di sini Pak Yai tidak ada. Paham mboten? Tangane nduding, di sini Pak Yai tidak ada. Nah kemana? Entah, saya nggak tahu. Di sini Pak Yai tidak ada. Jadi seolah-olah di sini ku ning omah, padahal sini ku sing tak duding iki lho Yai gak ono. Iku jenenge tauriah. Para bapak, ya. Jenenge jujur. Masya Allah ya jujur niku. Wong kapane jujur saya katakan menyelamatkan. Walaupun nampaknya itu berbahaya. Enten seorang murid jenenge Ahmad Ibnu Abil Hawari. Ahmad Ibnu Abil Hawari niki muridé Syekh Abu Sulaiman Ad-Darani. Syekh Abu Sulaiman Ad-Darani itu adalah seorang yang berpendapat bahwa wanita yang solihah tidak termasuk dunya. Wanita yang sholihah tidak termasuk dunya. Ad-dunya mata wa khairu mata idunya almar'atus sholihah. Tapi wong itu ini gak sholihah, padha ambek dunya, padha ambek barang. Nggih. Padha ambek barang, nilainya seperti barang. Masuk dunya. Iwa ma'ah yang sholihah tidak termasuk dunya. Iku Abu Sulaiman Ad-Darani berpendapat. Ketika ditanya Abu Sulaiman Ad-Darani,
bagaimana engkau sholat? Aku sholat 2 rakaat lebih senang bagiku daripada surga seisinya. Itu Abu Sulaiman Ad-Darani, luar biasa. Alasannya apa? Nek surga seisinya itu kenikmatan lahiriah. Tapi kalau aku sholat, ini kenikmatan batiniyah karena bisa berdialog langsung dengan Allah. Ini Abu Sulaiman Ad-Darani. Ini bapak-bapak hanya beberapa niku kuaturaken sipati Abu Sulaiman. Sing kula maksud dalam cerita niki Ahmad bin Abil Hawari niku dadi muridnya Abu Sulaiman Ad-Darani. Ahmad ibn Abil Hawari ku berjanji kepada gurunya ora bakal nulayani perintahe guru. Gak bakal nulayani perintahe guru. Iki kudu dicekeli ambek santri. Ane bolak-balik tak kandhani santri pengen ilmu sing manfaat barokah gampang. Gampang. Manfaat barokah gampang. Satu, ojo pisan-pisan tinggal jamaah. Nomor loro, ojo pisan-pisan tinggal ngaji dan sekolah. Nomor 3, jangan sekali-kali melanggar peraturan pondok. Ini para bapak sik kathah mawon langgar peraturan pondok, delik-delik dulunan PS. Insyaallah dulunan nopo iki nulayani nggih kersane kiai, nulayani kersane wong tuwa. Wong tuwa kandhane ning pondok jok nakal, ngoten mboten? Ning pondok jok sok beling, ngoten mboten? Kan nek nakal beling ku berarti nulayani ibuke. Syabdul Qadir Jailani mau gak oleh nulayani, kongkon sing jujur ngomongnya soalnya dijanji ibuke. Ya akibatnya luar biasa para bapak, sampai dadekno tobaté pembigal. Ini ki Ahmad bin Abil Hawari niki ngoten janji ora bakal nulayani perintahe guru. Gurune jenenge Abu Sulaiman Ad-Darani. Bapak ternyata benar apa sing dadi perintahe dilakoni, dadi perintahe dilakoni. Boten nate nulayani. Bapak suatu ketika piyambai badhe nguji sampai di mana diri saya orang nulayani perintahe guruku. Suatu saat hatine sumpek, hatinya kacau. Berngoten piyambake nyumet pawunan sing kaya jubung. Pawunane gamping niku kaya jubung, Pak, jubung. Niki enten pawunan sing gedhe kangge mbakari roti-roti sing napa sing saeblek-eblek niku. Niku pawunane gedhe, dileboni wong niku sedeng. Pawonane dileboni wong loro telu mlebu niku sedeng karo bapak. Tapi piyambake nyumet pawunan ku wis murup. Nganggo kayu, kayune wis murup. Artinya sedang kacau. Matur neng Syekh. Syekh kula janji teng panjenengan mboten badhe nulayani perintah jenengan. Kula sakniki ngurupaken pawon Syekh, mun panas. Ngurupaken pawunan niku mun panas. Sampun gemrubuk jenengan perintah nopo. Abu Sulaiman Ad-Darani delek-delek meneng. Menang.
iki temenan muridku iku panjen gak tau nulayani. Tapi nek tak kongkon mlebu pawunan, lah kok nemen-temen aku. Muridnya kan mlebu pawunan. Meneng Abu Sulaiman. Matur maneh, Syekh pengen perintah nopo? Pawunane pun panas. Ayo ngacung santri sing wani ngono. Pawunane pun panas. Meneng gak dijawab kali Abu Sulaiman Ad-Darani. Oleh bapak bareng ngoten matur malih, Syekh pengen ngutus nopo? Pawunane pun panas. Wis kono mlebu pawunanmu. Apa bolak-balik kok takon, bolak-balik takon. Estu Pak melayu mlebu pawunan. Terus murid-murid liyan didhawuhi kono tututono Ahmad kono, tututono Ahmad kono. Ahmad iku janji gak nulayani aku, deloken barang ditututi lah kok temenan beleng mlebu pawunan. Pada pohonku dilebone wong telu cukup, jurune pun gembrubuk bapak geni. Bareng mlebu pawunan, nggih. Wis akhire kalih murid-murid liyane nggih dinteni beberapa saat, beberapa waktu. Bareng ngoten terus dibuka, dijupuk. Ternyata bajunya pun tidak terbakar. Nggih. Ngutuh nggih. Genene gak ngobong, apalagi kulitnya, bajunya pun tidak terbakar. Iki jenenge wong jujur. Nggih. As-sidqu yunji. Jujur itu adalah menyelamatkan. Nggih. Iki jenenge wong jujur, janji ora bakal nulayani gurune. Kalau bapak, nggih, mulane siji, wau ayat yang pertama, wa kunu ma'as-shodiqin. Kenapa Allah memerintahkan agar orang yang beriman takwa Allah dan bersama orang yang jujur? Wow. Hati wong sing jujur, wong sing benerno barang sing bener, iku ada tergolong su'ada. Kejujuran adalah selalu membawa keselamatan. Ini soalnya diperintah Allah. Banjur ayat yang kedua, minal mu'minina rijalun sodaku ma'ahadullaha alaihi faminhum man qada nahbahu wa minhum man yantadir wa ma baddalu tabdila. Al-Ahzab 23. Di antara orang-orang mukmin itu ada orang-orang yang menempati apa yang telah mereka janjikan kepada Allah. Maka di antara mereka ada yang gugur di medan perang, dan di antara mereka ada pula yang menunggu-nunggu janjinya ku kapan diperintah, dan mereka tidak merubah janjinya. Bapak, ayat niki diturunkan nggih. Niki sebab enten para sahabat niku janji-janji ning ngene Gusti Allah. Tidak orang mukmin itu ada para laki-laki yang benar janjinya apa yang dijanjikan kepada Allah. Bapak enten jenenge sahabat Anas bin Malik. Sahabat Anas bin Malik radhiyallahu anhu dawuh,
Roba ami Anas ibnu Nadir radhiyallahu anhu an qitali Badrin. Faqala ya Rasulullah ghibtu an awwali qitalin qatalta al musyrikin. La inillallahu ashhadani qitalal musyrikin la yaronna ma asna'u. Falamma kana yaumu Uhud inkasafal muslimun. Faqala Allahumma a'tadiru ilaika mimma sona'a haula wa abra'u ilaika mimma sona'a haula. Summa taqaddama wastaqbalahu Sa'd bin Mu'adz. Faqala ya Sa'du ya Sa'd bin Mu'adz al jannatu wa rabbul Ka'bah al jannatu wa rabbil Ka'bah inni ajitu rihaha min duni Uhud. Para bapak, Anas bin Malik duwe paman. Pamane jenenge Anas bin Nadir. Anas bin Nadir niku pada waktu perang Badar niki mboten ikut. Nalikane perang Badar, perang yang pertama merangi musyrikin niki mboten derek. Mboten derek kanten udur, mboten krana beling, mboten krana udur. Bapak akhirnya Anas bin Nadir niki sowan dhateng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Rasulullah, ketika dengan perang pertama merangi musyrikin, kula gaib ya Rasul. Kula gaib tidak hadir. Mulane ya Rasulullah mengke bilih enten peperangan malih merangi musyrikin, kula badhe nderek ya Rasul. Allah akan menyaksikan ya bagaimana nanti gerak saya. Allah akan menyaksikan bagaimana ya nanti saya berperang. Niki jenenge janji. Akhirnya para bapak ono panggilan perang Uhud. Nggih. Uhud niki perang balas dendam orang musyrik karena kekalahan perang Badar. Nggih. Iki wong musyrik ku pengen balas dendam. Iki tenggene Uhud ngrika. Bareng muslimun mun budal teng perang Uhud, ternyata muslimun niki kalah. Kenapa sampai kalah? Tidak memperhatikan pesan-pesan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena tentara waktu itu nggih para bapak banyak sing boten merhatekno pesane Kanjeng Nabi. Tergoda dengan benda-benda berharga pada tubuhnya orang musyrik. Pertama sing mirsani Gunung Uhud niki atas perintah para bapak dari Sayyidina Hamzah naik atas gunung Uhud. Perang, jadi tukang-tukang panah menguasai di atas gunung Uhud. Akhirnya para bapak wong musik nggih kathah sing jenenge jadi korban beret nggih. Akhire didelok ternyata padha nggawa kalung emas, padha nggawa sembarang sing apik-apik. Niki tukang panah iku terbius dengan benda-benda yang berharga yang dibawa orang-orang musyrik sing mati yang gugur niku. Nggih disangka wis aman mudhun saka gunung mendeti barang niku. Ditelikung wong musyrik naik ke atas gunung Uhud. Pun wong Islam kocar-kacir.
Para bapak, sampai kanjeng Nabi juga terluka. Wong sing nadai dipanah ben gak ngeneki kanjeng Nabi. Niki sampai sing tangane putus, nggih. Sing nyekel gendera niku sampai tangane putus, kakinya putus, mempertahankan bendera niku. Bendera-bendera Islam. Para bapak, ndonga niki Anas bin Nadir. Ya Allah Gusti nyuwun ngapunten nggih. Apa yang diperbuat oleh kawan-kawan kami sahabat Rasul. Ya Allah Gusti nyuwun ngapunten, kenapa orang-orang musyrik bisa berbuat seperti itu. Maju para bapak terus bidal. Adi papak kali Sa'ad bin Mu'ad. Sa'ad bin Mu'ad mapak. Anas bin Nadir akan maju, iya. Ya Sa'ad bin Mu'ad, demi Tuhan Ka'bah, aku mencium bayu surga. Demi Tuhan Ka'bah, aku mencium bayu surga. Di mana? Sana, arah Gunung Uhud. Bapak akhirnya maju, merangi tiang-tiang kafir, tiang musyrik. Akhirnya Anas bin Nadir terbunuh. Bapak, Anas bin Malik dawuh, bareng pamanku terbunuh tak delok nggih ana 80 luka pada tubuhnya. Tubuh pamanku bisa sampai ana 80 lebih luka karena bacokan pedang, ada luka karena tusukan tombak, luka karena panah. Jadi bacokan pedang, tusukan tombak, anak panahku dihitung kali Anas bin Malik jumlahnya 80 lebih, 87 lebih. Banyu tak delok pamanku Anas bin Ibnu Nadir iku dincel-cel wong musyrik sampai enggak ketara iku sapa. Wah bapak, iki jenazahe sapa? Gak roh. Aku dhewe ya gak roh iku sapa. Mergo wis ajur. Akhire ana salah satu nggih dari saudari istrinya. Oh, apa ya? Saudara istrinya. Saudara istriku adik apa sinten? Apa Mbak Yune? Dereke wedok enten lho, derek wedok. Iki sapa iki dideloki kok wis ajur mumur ngene dideloki. Ternyata wo iki dulurku iki Anas bin Nadir. Kok weruh sampean ki drijine. Wong dulure dhewe ya mungkin nalika omong-omongan apa ana drijine ketara. Ya mungkin drijine ana tanda apa. Apa rada tiker apa piye. Jadi dari jari-jarinya niki nggih. Kalau bapak diketahui bahwa itu adalah Anas bin Nadir. Kalau bapak akhiri Anas bin Malik niki dawuh, maka ayat yang berbunyi minal mu'minin rijalun sodaku ma'ahadullaha alaihi, iki aku yakin iki diturunkan kepada paman saya ini. Artinya diturunkan dalam masalahnya paman saya ini dan kawan-kawan yang sesamanya. Jadi aku yakin iki ayat iki diturunkan dalam persoalan pamanku Anas bin Nadir. Kono janji Gusti Allah, ya Allah kula janji nggih
kula badhe tandang dalam perang Uhud mangke nggih. Akhiripun para bapak Anas bin Malik niki dawaken niku lajeng ada beberapa sahabat yang menerangkan di samping Anas bin Nadir wonten pamane Kanjeng Nabi sing jenenge Asadullah wa asadu Rasulillah Hamzah bin Abdul Muthalib. Hamzah bin Abdul Muthalib. Para bapak, Hamzah pamane Kanjeng Nabi niku disebut Asadullah, disebut Asadu Rasulillah, karena kalau berperang bukan main. Para bapak, jika ada satu keterangan nanti diterangkan kali Syekh Mas Duki Lasem, Hamzah ku nek perang jarane gak sitok, jarane ku sampai 6 sampai 7. Dan naik kuda tuh di atas kuda sambil berdiri. Nek perang meloncat-loncat di atas kuda, dari kuda satu kuda yang lain, kuda yang satu kuda yang lain. Jadi kapan ditombak dipanah menghindar, meloncat-loncat di atas kuda. Itu Hamzah bin Abdul Muthalib pamane Kanjeng Nabi, adike Abdullah bapake Kanjeng Nabi. Nah, para bapak niki ternyata Hamzah niki dibunuh kali Habsyi. Habsyi. Niki Habsyi niki para bapak dibisiki kali Hindun. Dibisik kali Hindun supaya mateni Hamzah. Waktu itu dereng mlebu Islam. Habsyi niki. Akhirnya pas ada kesempatan ditlorong kali tombak Habsyi. Akhirnya kena Hamzah, jatuh. Setelah jatuh kemudian jenenge Hindun garwane Abi Sufyan. Abi Sufyan niku pamane Kanjeng Nabi piyambak, tapi belum masuk Islam. Langsung dibedel dadane, diambil jantungnya, dipamah-pamah kali Hindun. Oh, Bapak Habsyi, sing mateni Habsyi. Bapak Habsyi ku sak temene kancane Bilal. Tapi Bilal masuk Islam, Habsyi mboten. Habsyi niki masuk Islami mangke di belakang. Mangke Habsyi niki akhirnya membunuh jenenge Umayyah, seorang juragan yang sangat besar wong kafir. Niku Hamzah niki termasuk niki, termasuk rijalun sadaqu ma ahadullah alaihi, orang laki-laki yang jujur di dalam janjinya terhadap Allah. Iki termasuk wong niku wau sing janji-janji sing jujur. Anas bin Nadir, nomor loro sinten niku Hamzah. Bareng Kanjeng Nabi ningali Hamzah niki terbunuh, Kanjeng Nabi niku muwun. Falamma ra'a ma musila bi syahiqa, Kanjeng Nabi ku sampai sempat menjerit semaput. Niki mboten nate Kanjeng Nabi ningali sesuatu yang sangat menyakitkan hatinya dibanding kalih mirsani Hamzah. Dincel-cel kaya ngoten sampai dadane dibedah, jantungnya atine dipendet, dipamah-pamah. Nomor 3 para bapak jenenge Handolah. Handolah ku termasuk rijalun ahadullah.
Handolaku justru malah sedoku didusi malaikat. Pada wong mati syahid niku ora oleh didusi kalau disalati. Justru niki didusi nggih kalih malaikat. Kalih sahabate Kanjeng Nabi mboten didusi. Nggih. Handolah niki. Para Bapak, handolah niki nuwun sewu pada suatu saat isik main nambah bojone. Ngerti apa gak? Jarine kitab masih di atas istrinya. Isik tengah-tengah kumpul bojone ada panggilan perang. Cara sampean beda perang kok ditutupno. Ada panggilan perang. Ar-rahil, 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 ar-rahil. Berangkat perang. Akhirnya langsung wis bojone ditinggal gak sempat adus nyolot terus budal perang. Alhamdulillah. Para Bapak, dalam keadaan junub nggih, piyambake terus langsung budal perang. Ternyata nggih gugur di medan perang. Lajeng Kanjeng Nabi awe kabar ning sahabate. Sahabat dalam ya Rasulullah deloken. Iki para malaikat pada ngedusi Handolah. Sahabat takon, tiang mati syahid kan mboten parang didusi ya Rasulullah. Nek napa kok didusi? Takono bojone. Lah diutus Kanjeng Nabi takon teng jenengan. Mati syahid kan mboten parang didusi. Kok garwane kok didusi malaikat niki napa? Oh. Nggih. Oleh panggilan perang kula lagi main kalih kula. Dari sampai tutup enten panggilan perang, akhirnya piyambake perang dereng sempat adus. Nih Bapak, wijalun ahadullah. Ketika pane janji jujur. Janji jujur. Iki para Bapak, mulane wong dikandhani wong sing bejo iku wong sing ahli jujur, ahli membenarkan apa yang benar. Yang nomor sekawan niku jenenge Mus'ab. Jenenge Mus'ab bin Umair radhiyallahu anhu. Berat saking Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Kanjeng Nabi ketika pulang dari peperangan, niku menghampiri jenenge Mus'ab bin Umair, karena Nabi mendengar bahwa Mus'ab niki termasuk gugur dalam perang. Mus'ab bin Umair niki para Bapak sing ngantos sakniki enten kuburan loro teng kuburan Uhud. Liyane kabeh niki mboten ketinggalan namung dadi sitok. Enten kuburan loro teng riku. Niku siji kuburane Hamzah bin Abdul Muthalib, nomor loro kuburane Mus'ab bin Umair. Barang ningali Mus'ab bin Umair sudah terbunuh Kanjeng Nabi. Akhirnya Kanjeng Nabi terus mandek sandinge Umair terus maca ayat minal mu'minina rijalun shadaqu ma ahadullaha alaih. Kanjeng Nabi maca niku. Niki termasuk rijalun yang ahadullah. Sing bener sing shadaqu nggih ma ahadullah. Kanjeng Nabi dawuh Ishadu anna haula syuhada'u indallah yaumal qiyamah fa'tuhum bazuruhum fawalladhi nafsi biyadi
la yusallimu alaihim ahadun ila yaumil qiyamah ila raddu alaihi. Suhada perang Badar, perang Uhud, ini semuanya suhada indallah. Dawuh Kanjeng Nabi, mulane datanglah ke Uhud untuk berziarah. Datanglah ke Uhud untuk berziarah mereka. Ziarahlah kepada mereka. Walladzi nafsi biyadih, demi Allah di mana rohku di tangannya, siapapun yang uluk salam kepada mereka syuhada Uhud, pasti mereka menjawab salamnya. Bapak, setiap diului salam wong mesti syuhadaku jawab salam, diului salam jawab salam. Kapan berdoa nggih ngamini. Ini termasuk Mus'ab bin Umair. Bapak, Mus'ab bin Umair itu termasuk sahabat muhajirin. Ketika hijrah ke Madinah, Mus'ab ini sebetulnya bukan asli Arab, tapi dari orang asing datang teng Arab niku teng Mekah dadi pemulung. Dadi pemulung. Oleh Bapak, hasil pemulung itu dikumpulaken dadi modal. Akhirnya jadi saudagar yang sangat kaya. Memiliki perusahaan sing kathah, memiliki unta yang sangat banyak, ternak yang sangat banyak, perusahaan yang banyak. Niki Mus'ab niki, kebun-kebun kurma yang banyak. Bapak, ketika Rasulullah hijrah, melu hijrah pisan, semua kekayaan ditinggal semua, mboten nggawa barang belas. Akhirnya nggih teng Madinah dadi wong melarat maneh, mulai lagi berusaha lagi. Niki Mus'ab bin Umair termasuk sahabat muhajirin niki ketika perang Uhud jadi korban Uhud. Bapak niki pun mboten gadah tangan Mus'ab niki, tangannya dipudol, sikile dipudol pada waktu mempertahankan bendera. Mus'ab bin Umair sadurunge perang Uhud piyambake berdoa, Allahumma inni uqsimu alaik an alqa adwa ghadan fayaktuluni summa yabkuruni batni yabkuru batni wajada'u anfi wa uduni summa tas'alani bima dalik fa'akulu fikah ya Rabbi. Ya Allah Gusti, mengki perang Uhud kula bersumpah kali pengen kula badhe menyerang musuh, tapi mengki musuh badhe mejahi kula. Lah wis krasa mengki badhe mejahi kula. Nek mbun mengki weteng kula badhe dibolongi, irung kula badhe dipotong, kuping kula badhe dipotong, sampai hikayate tengerko tangan-tangane sikile dipotong pisan. Niku mungkin jenengan ya Allah bakal nakone kula. Ya, sebab apa kowe perang sampai kaya ngono? Fika ya Rabbi, hanya karena kamu ya Rabbi. Kalau Bapak akhirnya temenan nggih, napa sing diucapno niku bener nggih. Pun pinten sekawan nggih. Niku rijalun sodaku mahatu. Dia berjanji pada Allah menepati janji. Lajeng sing nomor gangsal Amr ibnul Jamuh.
Amr ibnu Jamuh niki para bapak wonge pincang. Nggih. Wonge pincang, pincang sing sanget. Pincange pincang sanget, mboten kedik-kedik mboten. Pincange niku sanget. Dicara wong mlaku niku ketara pincange. Lah piyambake niku pengen melu perang. Tapi kalih putrane niku dicegah. Putrane niku jumlah enten sekawan, nggih. Enten sekawan. Niku anake papat niku lanang-lanang niku isih kuat-kuat, isih gagah-gagah. Niku perang kalian Rasulillah. Setiap Rasul berperang, anak papat niku ikut. Oh Bapak, nalikane perang Uhud sing jenenge Amr ibnul Jarrah, sing di anak papat niki, niku kepingin melu perang. Tapi anak-anak iku nyegah, ampun Pak, innallaha qad ja'ala laka rukhsatan. Kami jenengan kados ngeten niki rukhsah, mboten perang mboten napa-napa. Dengan pun sepuh adik pincang pisan. Lah perang pincangnya iku piye nggih. Bento jenengan mboten budal. Putaningan papat ning kemawon kesane budal. Akhiripun para bapak gak trimo, dicegah anake gak trimo, suwan piyambak teng Kanjeng Nabi, nggih, Amr ibnul Jamuh. Panggil Rasulullah, matur, ya Rasulullah, inna bani haula yamnauni an akhruja ma'aka. Wallahi inni la arju an ustashhada fa'ata'u bi arji hadil jannah. Faqalahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, apa anta faqad wadu Allahu angkal jihad. Ya Rasulullah, anak-anakku papat niki lho nyegah kula ikut perang kalih panjenengan. Demi Allah kula kepingin kula mengharapkan mati syahid ya Rasulullah. Nek kula mati syahid, kula badhe masuk surga melaku kalih pincange suku kula. Kula badhe mlebet swarga, menginjak bumi surga dengan kepincangan kaki saya. Karena bid'ah anta, kamu ini sudah diberi kemurahan Allah, gugur bagi kamu untuk berperang. Tidak berperang nggak apa-apa, kanjeng Nabi dawuh. Terus kanjeng Nabi dawuh ning anak-anake, wa ma alaikum an tad'uhu la'alla Allah azza wa jalla ayyarzuqahu asyahadah. Para bapak, terus anake diceluke nenen. Awakmu anake Amr bin Jamuh, nggih. Kenapa kok mbok tinggal bapakmu? Kenapa kok mbok tinggal? Kanjeng Nabi dawuh. Nggih, mbok menawa bapakmu iku diberi rezeki Allah mati syahid. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi fanfa'na bi barakatihim madinal husna bi hurmatihim ba'amikna fi tariqatihim wa mu'afatim minal fitani rabbi fa'na bi barakatihim wa dinal husna bi hurmatihim ba'amikna fi tariqatihim wa mu'afatim
minal fitani rabbi fa'na bi barakatihim wa dinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatim minal fitan. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni astaudi'uka ma 'allamtanihi fardutu ilayya inda hajati ilaihi fala tunsinihi ya rabbal alamin. Allahumma inni astaudi'uka ma 'allamtanihi fardutu ilayya inda hajati ilaihi fala tunsinihi ya rabbal alamin. Allahumma inni astaudi'uka ma 'allamtanihi fardutu ilayya inda hajati ilaihi fala tunsinihi ya rabbal alamin. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.